Lergin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik saking bias balewur nah nyuwun pangapunten wonten Pasewakan Agung Negari Ngastina menika papan ingkang merdika tegesipun sinten kemawon ingkang lenggah wonten mriki dipun keparengaken usul ngudal gagasan udu panemu jumbuh kalian gembolaning kalbu warep matur apa sengkuni nah nuwun sewu awit paduka sampun nyenggel dumateng nami kula mila kula mboten trima yen ora trima kuwi arep apa kula tak matur rumiyin paduka paring dawuh bilih Ngastina mbiyen ki apik Ngastina mbiyen ki becik mbar sing dadi Ratu Duryudana patihe Sengkuni kok dadi morak-marik rak ngaten ta nyatane morak-marik apa ora nggih ning ngeten kula tak matur langkung rumiyin menawi kula dipun keparengaken jujur utawi prasaja negara Ngastina niki mawut boten namung dinten menika ning wiwit rumiyin Ngastina menika sampun rusak dasari apa kowe kok kandha mengkono nuwun sewu monggo sak mangke kula dherekaken glejah kalian sejarah negari Ngastina menika wiwit risak menika dipun wiwiti nalika Sang Prabu Kresna dipayana utawi Sang Prabu Abiyasa menika lengser ke Prabon nggih lajeng ingkang kajumenengaken nata nenggih Sang Prabu Pandhu Dewanata menika tatanan Ngastina sampun wiwit risak dasari apa kowe kok ngucap ngono Suman nuwun sewu kula tak nyuwun prisa dumateng paduka manut pranatan negari Ngastina sing wenang dadi ratu niku nuwun sewu anak mbarep apa anak nomor loro apa anak nomor telu yen manut pranatan negara Ngastina pancen sing duwe hak wewenang dadi ratu ki ora ana liya kejaba mung anak mbarep nah sakmenika kula nyuwun prisa melih sampun cetha pratela bilih Sang Abiyasa menika putranipun lak 3 nggih napa mboten ya ingkang pambayun utawi ingkang mbarep nenggih Sang Adipati Destarata angka kalih Prabu Pandhu Dewanata ingkang angka 3 Sang Yama Widura Prabu Pandhu menika putra nomor pinten nomor loro sing kena dadi ratu syarate anak nomor loro apa anak nomor 1 anak mbarep lah yen sing dadi ratu Pandhu ngoten niku sing nyalahi aturan kinten-kinten sinten sing nyalahi aturan sinten aja nganggep Sengkuni sing ora arep Sengkuni pripun sinten sing nyale aturan kosek to aku tak omong genti pancen bener manut pranatan wajibe wong sing dadi ratu ki pancen anak mbarep lah sak liyane kuwi kowe ngerti apa ora syarate wong dadi ratu ki apa wae ngertos wong kula patih lah yen pancen ngerti syarate wong dadi ratu apa wae Suman syaratipun setunggal wibawa angka kalih wicaksana angka 3 prasaja dene ingkang angka sekawan menika santosa nah maknane santosa ki piye Sengkuni kedah santosa lair batosipun maknane santosa lair batin yen ngrembug santosa lair ya yen santosa lair kuwi tegese kepiye santosa lair tegesipun ratu mboten kenging nandang cacat nah saiki aku tak takon Destarata kae cacat apa ora Suman dalem
Syarate wong dadi ratu jare ana papat: wibawa, wicaksana, prasaja karo santosa. Lah iya, maknane santosa, santosa lahir batin. Santosane lahir mboten kenging cacat. Aku genti takon, Destarata kae cacat apa ora? Nggih cacat. Cacat piye? Picek. Saiki yen piyayi Calahina Caca Netra wuta kaya ngono kuwi manut aturan kena dadi ratu apa ora Sengkuni? Anu monggo wedange diunjuk mawon nggih mriki. Kalih dipun sambi napa ta napa ngoten. Wah iki nek wong tuwa ora cetha Sengkuni. Wah iki ya wani kena, kendel ya kena ning kudune duwe piandel ora mung kaya mengkono. Malah mumpung ripalungguhan iki kowe wis gelem usul sisan gawe kowe tak dumuk Sengkuni. Waton kowe ora selak saka batinmu. Yen kowe ora selak saka atimu, negara iki dadi bubrah ki janjane sing ngracun ora ana liya kejaba mung kowe kok suman. Nggih ampun ngarepe tok mboten penak. Ngibarate para Kurawa ki kertas putih mbiyen karo Destarata dipasrahke marang kowe merga gunggunge Kurawa 100 supaya dituntun marang dalan sing bener, dalan sing rahayu. Ning nyatane kertas putih mau ora ndok tulisi kanthi bener lan becik, ning malah kok rusak, kok surung marang jurang kanistan lan jurange murkan anggene ndeder dedusan. Nganti pendolan Kurawa ora rukun, sing gawe Pandhawa Kurawa ora rukun ki ora ana liya kejaba kowe. Mongko wong sak donya ki janjane kabeh wis ngerti, wis niteni watake Sengkuni pancen ya kaya ngono kuwi. Ning kowe ya isih nekat kaya ngene iki karepmu piye? Kapan olehmu tobat Sengkuni? Wong sak donya ki kabeh niteni ngendi nggon ngendi papan angger ana Sengkuni wis ora bakal tentrem. Ora ngestina, ora ngetal kandha, ora ngelu pisan paton ana Sengkuni ora bakal kelakon bersih dusun ngene iki. Wis to. Mergo pancen senengamu gawe icuk-icuk, kowe senengamu dadi pengurup, dadi pengarep tur arepan yen nampa dhuwit sogokan. Yen ngerti kawula ora tentrem, kowe mesti marem. Yen ngerti kawula padha rukun, atimu bingung. Apa rumangsamu yen tumindak kaya ngono kuwi ora bakal ngunduh kowe ing panggawe. Kowe iki menungsa dudu ula. Yen ula kae saya suwe iso nlungsungi, yen menungsa bakal modar, yen wis mati bakal ngunduh kowe ing pakarti Sengkuni. Yen nduk tutuk-tutuk kaki anggenmu ngumbar maksiat titenono. Yen kowe ora keweleh karo kahanan kuwi aja nganti ngluputke karo sing jenenge Resi Bisma. Suman wonten dawuh. Kowe iki menungsa. Kowe iki menungsa. Sing jenenge menungsa ki dening pangeran pinaringan mutiara papat sing makhluk liyane iki ora nduweni. Mutiara papat mau ngantarane siji agama, loro moral, angka 3 akal, 4 rasa isin. Agama ki pranatan saka Gusti ingkang ditulis ana ing Weda Suci minangka tuntunaning jiwa luhur supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin, keslametan donya tekan akhir kuwi jenenge agama. Angka 2 moral kuwi ana gandeng cenenge kelawan budi pekerti lan bebuden kang hanjok marang utamaning tumindak lan beciking kelakuan. Angka 3 ya kuwi akal, kuwi nggih ngulir budi, ngulur nalar lan miwir pikir. Lamun ana perkara apa wae kuwi sing mubeng kuwi akale. Angka 4 rasa isin. Rasa isin kuwi ya sing duwe menungsa. Buktine ora ana critane wedhus kae katokan yen ora dikatoki karo menungsane. Ning nyatane blegermu menungsa, parandene mutiara papat agama, moral, akal, rasa isin. Siji wae ora ana sing tok cake, ora ana sing ndok tindake. Lah yen patrapmu ninggal mutiara papat ngono kuwi njur bedane apa? Sengkuni karo sing sikile papat pegaweane jegok turun dalan ke bedane apa?
laguning lekas lukit linuding kidung kadung kader ngamongor pemangun manah rahayu leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso mengkusang ya utama mangkono Sri Narendra kawula nuwun sewu amit pasang kalimantapi tinebina ing tulak manu dumawa ing tawang tuwan
Sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan wonten setinggil Binatarata negaring Ngastina. Mboten langkung ngaturaken sembah pangabekti kunjuk pepada paduka Kanjeng Sinuwun. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Ya banget panarimaku ora liwat mara gagi diprayogakne anggonmu lenggah Sang Prabu. Inggih matur nuwun. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Sang Prabu ora kok jeneng mitambuh nanging dasare durung manuh. Para gagi prasaja panjenengan kuwi Narendra saka ngendi lan sapa jejulukmu Sang Prabu? Inggih kalilan matur sisip nyun kuwi samudra pangaksami. Ala tanpa rupa kula menika ratu saking negari bumi kaca. Narendra saking bumi kaca dene nami kula pun Naga Gumbang. Prabu Naga Gumbang kasinggihan sinuwun. Banjur ana wigati apa janur gunung kadengaren tanpa kabar. Jeneng sira prapta ana ing negara Ngastina. Nggih. Kalilan matur sisip nyun gunge samudra pangaksami yektosipun waleh-waleh menapa kalilan kula badhe criyos langkung rumiyin. Kula menika atmajanipun ing uni Narendra Bumi Kaca ingkang jejuluk Prabu Nagapaya. Bapak kula menika Prabu Nagapaya ingkang nalika semanten badhe ngrabosa kahyangan Suralaya ngendhih palengganipun para dewa ing kahyangan. Para dewa boten wonten ingkang mangga pulya tanding kalian Prabu Nagapaya inggih tiyang sepuh kula. Nanging dewa boten kirangaka nyraya jago saking negari Ngastina mriki nenggih ingkang nami Raden Pandhu Dewanata nalika semanten. Wasana dumados peperangan wonten madyaning alun-aluning para dewa ing repat kepanasan ingkang dados lantaran sedanipun tiyang sepuh kula pun Prabu Nagapaya dados ingkang nyedani bapak kula menika Swargi Prabu Pandhu Dewanata. Lah banjur kowe teka kene karep warep ngopo? Nuwun sewu. Sampun cetha pratila bilih Prabu Pandhu Dewanata menika anggadhahi tedhak turun nenggih ingkang nami para Pandhawa, Puntadewa, Werkudara, Arjuna, kembar Nakula lan Sadewa. Kula mireng kabar nadyanta Pandhawa menika kadang anem paduka nanging Kurawa kalian Pandhawa menika candranipun kados lisah kalian toya. Mboten nate manunggal, mboten nate saged rukun rinten dalu tansah memengsahan. Lah gandeng para Pandhawa menika satru mungguing cangklakan paduka, mungsuh bebuyutan paduka sinuwun Prabu Duryudana. Kula sowan mriki namung badhe nyuwun palilah supados kula mboten dipun arani buta sing ora ngerti tata krama. Kula nyuwun palilah anggen kula badhe males pati awit Pandhu sampun pejah ingkang badhe kula sirnakaken samangke boten wonten sanes kejawi anak Pandhu ingkang sinebat para Pandhawa. Mugi paduka kepareng paring palilah anggen kula badhe mejahi para Pandhawa.